Oke. Untuk Niken Selandi silakan menjenguk dulu, oke? Duduk menjenguk. Iya. Aku wah tapi bengi iki sampean lucu tenan. Lucu saking lucune ya ta. Mau Niken main disawer 1 juta, masa sampean ora? Alhamdulillah suwun Mas nggih. Iya, Iki 100 buat kamu. Iya, terima kasih Pak, matur sembah nuwun. Oke, wis tau nyekel duit 100 urung? Wis tau nyekel urung? Wis. Wis ya wis, ora usah. Nyapa kok nyekel duit 100. Urung, Pak. Lah ya urung to. Urung. Lah ya urung, nek urung aja engko pas bahaya, mbok salah gunakan. Sik. Di dhuwit mau. Sik urung cetok patek. Awakmu gong patek cetok dhuwit. Heeh. Saiki. Tes ya. Ya. Suara hewan. Ya. Sapi suarane piye? Moh. Moh ya wis. Moh ya wis udah kayak duit 100 kok mah. Ayo lanjut Dek Sinta Media Palopi. Masem iki. Dek Sinta Media Palopi jumeneng kasih musik biar hebat yuk. Yo. Dalange telek. Wah, ho, ha, hey. Aku anggere nek sing cilik ini men telung ngulu aku. Iki upama pil ngono wis gak sak nganggo gedang kolu iki. Wong kok kanibal. Aku ora kanibal mung gragas kok. Wilujeng dalu selamat malam Dek Sinta. Sugeng dalu. Ini Mas Akbar. Nggih, iki sowan wonten ing Beji. Nggih, alhamdulillah yang kesekian kalinya nggih. Kedua kali niki bertemu dengan Mas Gareng Bojonegoro. Gareng tipes. Nah, hati-hati aja nyedak-nyedak engko nular. Aja Mas, virus iki. Virus piye aku ngono wis nduk elek ngene iki Lah. Nggih. Iya. Pripun iki, Jan? Piro? Juragannya Beji. Piro? 5.000. Iki ngono gak 5.000 goblok tunggale dalang. Iki ngono 10.000. Lho kok iso? Iki 10.000. Lah iki 5 tambah 5 lho 10. Oh iya. Oh 5.000. Piro Mas? 5.000. Oke. Enang ngono ya uget ngono ya. Oke, yes. Dek Sinta mendoakan apa kepada temanten berdua? Nggih, mugi-mugi kagem temanten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet memiliki momongan. Amin, mugi-mugi bahagia. Amin. Sejahtera. Amin. Sehat. Amin. Walafiat. Amin. Kagem Mas Gareng ndang mari tipesmu. Nek aku mari, Nduk. Nek aku mari tipesku ora payu tanggapan. Lho kok iso ya ganti jeneng to? Aku ndek iki diganti jeneng anu Bule Mbok. Diganti jeneng apa? Kula teng mriku diceluk Abah. Oh, Abuh. Abah. Oh, Abah. Kula nggih mboten purun Mas diceluk Abah menika. Lah kae napa? Nek gurine kok abahane Gareng kok. Abahane Gareng. Oh alah. Ayo mono abahane Gareng. Dek Sinta. Nggih. Ini ada permintaan gubuk asmoro. Oh nggih. Selindro, yo gamelan genti. Oke. Gubuk asmoro. Emane panjake adoh kok wi. Gubuk asmoro atau gazebo asmoro. Iya, Yo. Api. Ora kok. Ya. Lanjut, gubuk asmara dadeke Dek Sinta Widya Palopi. Ya yuk. Maka. Katur pinanganten berdua Mas Andre Adi Pratama, Mbak Sevi Yuli Andriani, bahagia selalu dalam menempuh bahtera rumah tangga.
menika nggih katur Bapak Sukemi sekeluarga. Nggih mugi dados jampining saya. Oh iya. Lanjut. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning kubur asmara lipat aku kelingan kubur kae yen tak leren ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kubur asmara yen kae tak andum tresno tanpa bental tanpa kosa bon abote teteman asmara kupu kae nyimpan wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebak cerita tengah langit nganti kasrina catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe Matur nuwun. dadi garwa merga leren ning kubur asmara. Oke, terima kasih Dik Sinta. Diterus nih Mas Gareng. Nggih. Orang Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni jumenenge bareng. Oke, Yuk. yuk. Pak Enggar sekalian monggo jumeneng saking sasana palegan. Duduk. Yuk, ayo. Oh ngaten. Oke, siap. Ayo. Lagune iki ana sing nyun lali janjine. Mau durung ya? Dereng. Oke, berdua. Siap. Nggih. Berdua. Ayo Mas Gareng ngadepi sinden 2. Oke. Siap. Oke, sing bakoh. Lali janjine. Digedrukne ben meriah suasana pada malam hari ini. Oke. Beji bergoyang Mbak Enggar bersama Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Oh iya. Yuk lali janjine buka saka tenor gedroke. Ya yuk. Hey!
Lanjut. Janjane kowe ning Tarik. Oh. Buka. Yuk, dientekne. Janjane kowe ning gelagatmu sajak nyupriyane Terima kasih, dikasih Mas Gareng mic-nya. Oke. Iki jare pengantin berdua ingin naik panggung. Nggih. Oke. Katur mempelai berdua panjenenganipun Mas Andre, Mas Andre Adi Pratama kalian Kesemaning Ayu ning Mbak Mas Sevi. Roro Sevi Yulia Andriani Kulatri Minggah Jakarta wonten Saking pamungkas. Pasar Monggo. Palegan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Monggo. Mas Andre, Mbak Sevi, monggo. Duduk. Oeo, oeo. Hop, hop. Oke. Selamat malam Mas Andre. Malam Mas. Gimana kabarnya tambangnya? Apa baik-baik aja? Baik. Lancar. Pengantin baru. Pengantin baru ndredeg Mas dadi manten. Boten. Yakin? Yakin. Sumpah demi Allah. Goli-gokin sumpritit. Iya. Ya apa jane? Kowe iki jane apa? Sumpah. Oh iya. Yakin goli-gokin sumpritit. Oh iya, titit. Iya. Sampun seneng estu Mas nggih kalih Mbak iki. Nggih. Kula dongaaken mugi kemawon dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Dadi jodoh ing donya tekan delan dunia dan akhirat. Nggih. Ha nggih. Niki nyuwun direncangi sing pundi, dikantani sing pundi? Mbak Niken. Oke. Untuk saudara Niken Salindri. Saudari no. Oke. Untuk saudari Niken Salindri. Aja. Ya, saya harap untuk segera mengadeg ya. Mengadeg iki apa? Bahasane kok sing pletot. Nah, ya tara wong golek dhuwit lho Mas. Ya. Ya, katur panjenenganipun Dik Niken, monggo klatri jekar saking sasana pelenggan. Oke. Nenenji nyarirani utawi ndampingi Istri Atmaja temanten kekalih. Niken gak tengah no. Ya Jono, Lah kenapa no? aku tak ndek kene ae kan Ih. iki
pengantin berdua. Jadi kudu saling pepet, kudu saling gandengan. Ya masa aku nengahi nek dadi orang ketiga iki. Ya ora kok ya masa wong tiga. Ya lek aku jek cuwilik kae ngono nek tengah ra apa-apa. Lek saiki wis gerang iki. Wis gerang kelas pira? Kelas wis lulus ya? Lulus? Lulus SMP, SD, SMA? Lulus SD. Lulus SD. Ayo niki request-e napa Mas Andri Iya, dan monggo Mbak? niki. Mas. Eh? Pingal. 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 Mbak Eng nyanyi ya? Aku ngerti pingal sing di. Piye Sing piye, sing piye? Lagu viral. Pingal, pingal, penek no blimbing kuwi Sembarang. tak ijo royo-royo tak Sembarang, senggo sembarang. temanten nanya. Aku Sembarang. gak coba lagu pingal. Ayo pingal. Oke, pengantin berdua. Ah. Ya, luar biasa. Mangga Mas Tris. Ya, Gak apa-apa Mas. Elek ora masalah, sing penting kan bayari. Loh enggak lah, sampean biasanya karaokean. Sik. Pengen pilih ndi? Dua pilihan. Nyanyi karo nyawer. Pilih ndi? Nyawer, oke. Oh jenenge piyayi sumbut sembodo kok. Mbak manten, pilih nyanyi napa nyawer? Nyawer, wong loro nyawer kabeh. Wong loro nyawer kabeh. Yuk, pingal yuk. Yo, Astro Brata. Monggo Mas Andri berjoget riang.